Lah parisan hari ini. Yo lihat menang yo nyambung urip pedang sukses. Tanu pun lanjutkan dari ngamen mas. Wetan sempola yang sokok kowe surakan gawe gelo hatiku. Mantap kare wangi sabarmu demi janji. Niki wae permen wae nggih. Nggih. Kulit gambar wae. Kali angsal nggih. Bos, dadah boten ono. Matur nuwun Mas nggih. Ora tak ngono. Ngamen meleh mriki le. Do permen gak lumayan. Tuh, apa sik yo pae gelem. Sing penting ku awak sehat, ati seneng. Kak Lanwun, kula badhe nderek ngamen. Nggih. Mang paringi napa mawon nggih buron kula. Kula tidak nek ngamen ngoten niku suka-suka kalih jenengan ora. Ya takon milih dhewe. Ora dijaluki napa mawon, njaluk ning apa? Kowe tak nopo layang sangga kowe. Surasane paringi donga nggih mugi-mugi anggen kula nyambut gawe niki angsal sing rezeki sing kathah nggih jenengan nggih marang nggih sekti ketok ekonku teh dodolan pedes sini ngoten niku nggih ning atiku ra penak blas ning tadongane mawon dodolan jenengan laris ampun supe mungkin gawang lek rujak niku teh delok YouTube ampun ditingali mungkin mudah sengsara uripe. Kowe tak tampa layang saka kowe surasane gawe gelo hatiku. Tane kowe mren janji-janji apa gunane yen kaya ngene akhire sing tatangi bisa hani apa gunane yen kaya ngene. Oke, berarti
coklat ya angsal penting itu kalau ditinggali di mawon itu sih senang ya amin kalau pada untuk kerasan mawon karena apa mbak? Dan oleh goang rujak mangkok pun tak balik no mboten wani kula mboten wani ngamen temen iki enten banterane. Assalamualaikum, ketemu kali pengamen jalanan kula badhe ngamen teng mriki mugi panjenengan saged terhibur kaya lagu-lagu cetane kuwi ya. Wis katompo layang sapa kowe surasane gawe kelo hatiku. Sampun nggih, mugi-mugi panjenengan sami sehat. Kula mboten nyuwun bayaran, nyuwun kula mesti tunggal mawon njenengan ndang duwe bojo nang krama, mungkin kula mboten suwung nggih. Ku pegawe. Kang ngaret. Takole sudah tutup. Mula pada derek ngamen teng mriki timbang-timbang. Kula ngelakukan tarikan gawe loro gawe kula badhe derek ngamen teng mriki mugi panjenengan kali lagu-lagu niku kula bisa terhibur. Kita tampo layang saka kowe surasane gawe kelo atiku are wahani sabar ngugemi jahani nyatane kowe jan-jan. Sampun nggih, mugi panjenengan diparingi laris ya Gusti. Kula nanti nutup kelakon kemawon. Assalamualaikum, kula badhe nderek ngamen menawi panjenengan suka-suka kalih kula seneng nggih mungkin mangsa sate kemawon YouTube kula. Wis tampa layang saka kowe rasane gawe kelo atiku are wahang janji nyatane kowe menjadi janji matur nuwun kula ngaturi matur tapi niki jenengan kula badhe jenengan kula mung kepengin didongake kemawon mugi kula mungkin teng media sosial dadi artis kaya ponakan kula. Aku anu e ape ngamen. Ngamen. Kok entuk duit gak tak kei loh. Yo, aku ora butuh duit. Wong e wet. Wong e halo, wong. Oh.
Ayo, aku milih dhewe le, tonale kok nek menawa dhewe ora tak kei lho ya, janji. Wes tutup kabeh ya, Mas. Ya iya. Ora ape nganu le. Aku gak penak karo kowe kok njam mulih sih ae. Aku tak mulih. Lah kok kanthi dhuwit lho. Santun tok. Aku kok kanthi. Aku nek kanthi dhuwit iki gak penak iku senengane maem. Bocah kok ora kok kondang apa ora iso ngutan lho nek iku lho. Sik. Wes, sik iki kuri. Ayo, lho, si aku ya. Gak gudak no ya, aku pengen ngamen rumah makan gitu. Mangan info. Aduh, bahaya ini.
Ya tau ya aku mandi gitu. Oh. Nah, kasih doa ini tak perlu lagi ya. Uangnya golek sendok ra temok-temok. Lah aku iki wong desa lho nang biasane nek mangan iki mbak buang yo mulo. Lupung mangan wis berbau gara rujak. Rujak. Ana kata aku. Ya. Lah gak mangan mbak buang. Wis. Iya koyo mangan panganane enak-enak kok mangan iki ra buang, ana tau bakso lho. Ah, ana. Bun, lo masuk ke kemauan. Saya ingin mengambil madang. Saya ingin mengambil di jolinya. Anda ingin mengambil di jolinya. Anda ingin mengambil di jolinya. Saya ingin mengambil di jolinya.